Terus Imam Bukhari di luar hadits Al-Jami' Ushahih. Terus Imam Bukhari yang terkenal sing di luar hadits Al-Jami' Ushahih itu ada kitab khusus tentang al-adab. Adab niku perilaku sosial ya. Nah sampean gitu terus fakultas adab nih. Niku ngriwayatkan hadis al-mukmin alladzi yukhalidun nas wa yasbiru ala adabum khairun alladzi la yukhalidun nas wa la yasbiru ala adabum. Itu terus yang mukmin sing gelem kumpul tiyang. Niku lan sabar. Niku luwih apik tinimbang sira gelem kumpul tiyang lan yo ora gelem sabar. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu rabbakum. Terus niki perlu kula terangaken iki kula gadah sejarah banyak. Ciri khas seorang tokoh niku diharapkan macam-macam. Sing wong saleh niku arepane malah aneh-aneh. Ditajani cara sampean dadi nabi, dadi kiai, dadi ulama iku enak. Ngadepi wong seneng mangan, paling selerane njaluk napa? Makmur. Tapi nek tiyang saleh niku kan selerane macam-macam. Pengen dadi wali, kepengin para pangeran, pengen mlebu napa? Warga dadi luwih angel. Nek kula niku nek karo Mustofa luwih moh mergi wong nak saleh selerane jalukane malah abot-abot, njaluk mlebu napa? Warga. Sementara sing seneng mangan mau di marung tok. Gampang dinuruti marung napa mlebu napa? Warga. Mana juga jangan soleh teman-teman, selerane keduren, jaluin apa? Itu tantangan bagi seorang adai lawah sing aja-aja ning pengiran. Iki kula aturaken kula niati saking dalem. Mergi wonten kula neliti kathah Nabi Musa nggih nabi tenan kalimu. Ketika Nabi Musa selamat saking cengkraman Firaun. Nggih selamat saking apa? Cengkramane Firaun. Niku teng ora-ora karena Mesir itu tidak duminya. Niku kesulitan makanan. Nabi Musa lewat mukjizat pokoknya walhasil nyuwun pangeran makanan pokok. Sampai Allah dituruti disebut wa anzalna alaikumul manna wa salwa. Mun anggap aja jenis makanan pokok tapi namung dua jenis. Kita niki makanan pokok sing kita lawuhi pun namung ngoten tok. Yang sing biasa seneng mangan. Dadi nak mangan yo sate, nak sate ono kraine, ora mangan gudeg yo ono krupuke. Engko nak mangan gudeg yo ana ayame, kok nak ayam pecel yo ana tempene, kok nak mangan niku sekian menu. Nah, sing larat-larat nak mangan kan menune kathah. Ya hitung wae mulai kangkung, mulai macam-macam lah. Akhirnya mereka protes. Lan nafsiru ala ta'ami wahidin fad'ulana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha selewra nemen elek. Nabi Musa mangan kok sak menu, mangan yo ana kraine. Bumbu yo ana bawang merah, ana bawang napa? Putih, yono lalapan, wadah jihawi, semacam kedelai, macam-macam, pokoknya lengkap. Dewa Nabi, para pangeran, konsultasi urusan menu nopo makanan. Ini kumpul wong mangkel, itu kumpul wong nopo. Sing soleh, selerane lu elek meneh, sing koyo rukin-rukin kok Mustafa lu elek meneh. Kok pengen nang usul pangeran, nang mlebu nopo? Tambah angel meneh. Jadi Nabi Musa niku nak bar ngalahno Firaun niku dijanjeni ketemu pangeran dikai kitab Taurat. Nah, akhirnya Nabi Musa golek kaum pilihan iki waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limi kotina. Musa milih wong 70 sing dianggap wis pilihan sing pantes sowan sinten. Barang Musa untuk gunung Turi Saina mojo terus mbok umi mbok piye terus muni, nggawa Taurat. Ika ketemu pangeran dikai napa? Dari wong 70 sing pilihan, wong saleh-saleh pilihan-pilihan. Oh digoten bareng pilihan. Lha iku cangkeme elek mrene. Lan nu'mina laka hatta narwaha napa jar. Kok enak sak kowe umi-umi terus muni ketemu pangeran. Aku ora percaya nek ketemu pangeran, ora padha-padha ketemu secara terang. Gentenan pangeran sing tersinggung. Sambil beda. Pangeran tersinggung mergo ora lek ketemu pangeran kok kepengin ketemu pangeran. Jadi mulane wong saleh ya hati-hati, wong selera wong saleh kadang yo aneh-aneh. Ngaji kantake yo wali. Mondok rapati suwi yo apa alim. Turunan anyaran kepen anake iki gedhe. Wong saleh anyaran yo repot. Mbok gelan iku wong saleh. Mbok mesti selerane. Lah yo repot kumpul wong mesti lara, kumpul wong mesti napa. Tapi kayak kudu sabar, itu luwih apik daripada kumpul. Ana aku nak sabar wae sampean duwe sampean bener ya pancen sabar ngono wae ora kok bener-beneran wae kumpul wong kudu napa. Lali wiridan kuno-kuno wis sabar. Ora rasane dadi kiai, santri pinter cerdas ngono rapati khidmah, kok ambisius. Nah sing seneng khidmah lah seneng ngaji goblok ora karuan yo repot. Terus milih sing iki, mulane dadi kiai barang rasane. Ati gum. Kowe milih iki jero dadi kiai. Oke nek ora milih sing ayu diwae bar. Iku yo luwih apik. Jelas pilihane lho, jelas. Sebetulnya ini kalau cerita, betul sama ngerti, nak nabi ku mari kita itu kumpul wong. Nek kumpul wong ya sabar, siap kecewa. Ya sabar, siap nopo. Harian bapak sering dawuh mbek kula. Jadi kiai ku pokoke sabar, wis kecewa, dilakon enak kecewa. Ana kiai alim-alim rata-rata seneng. Delok TV sak kadare ngawur laporan dua lawalim gitu wae nglalekno kecewa ngono atine. Kudu wae nglalekno napa? Aku lho niku
kepengen niru Imam Bukhari niku kuat tapi pisan pintu. Akhirnya ora kuat. Imam Bukhari lah akhirnya ora kuat. Kulo nu ada komunitas yang sing seneng kulo yang sugih, ya kata. Mulai sing dokter yang macam-macam. Karena mereka orang kaya kadang-kadang ini terus kepingin ngaturi pulau ngundang. Di pulau nggak mau sampai 1-2 kali nggak mau. Tapi ketika sampai 4 kali, 3 kali sowan pulau itu saya pernah mau. Karena pikiran saya sederhana. Kalau mereka sering sowan, artinya mereka sudah tidak sombong. Gelem sowan berarti gak sombong. Tapi nak seneng tenanan terus mentang-mentang juga ngundang pulau jarang. Meh mesti rakurun. Namun sirinya apa? Ya sirinya sering sowan berarti ngilangi sombong nggak. Terus menurut itu Imam Bukhari sampai jadi sebab meninggalnya gara-gara itu. Sahabat wafatihil Bukhari, sahabat wafatil Bukhari mas. Beliau itu seorang penulis hadis paling diakui seluruh dunia di era itu. Karena sudah diuji sekian ulama. Beliau lama hidup di Medina. Di Medina, di Yaman, di Irak, di mana-mana. Ketika beliau pulang ke, sekarang jadi Uzbek ya. Kalau sekarang jadi apa? Uzbekistan. Dulu namanya itu kita Khortangka itu ya nama-nama Soviet. Penguasa di situ, seorang raja Muslim. Ngongkon utusan, ini uhibbu an asma al-jami' as-sahih minka. Saya itu ingin dengar hadis sahih dari Anda. Silahkan, saya mohon Anda datang ke istana saya. Diundang di istana. Imam Bukhari wongnya kotok. Ini kan wong alim kotok. Bilang ke utusannya itu, inni la uhibbu an udhillal ilma wala ahlah. Saya itu paling tidak suka kalau menghinakan ilmu saya. Apalagi ini ilmunya Rasulullah. Kalau dia mau datang, mau ngaji, datang ke sini. Rajanya tersinggung, tidak mau. Imam Bukhari tersinggung. Akhirnya dua orang ini hubungannya buruk sekali. Sama-sama apa? Sama-sama tersinggung. Kalau Imam Malik kebenaran, hasilnya baik Imam Malik. Imam Malik itu sama. Harun ar-Rasyid itu seorang khalifah. Dia senang ilmu. Kirim utusan ke Imam Malik supaya Imam Malik datang ngajar di istana, ngajar anak-anaknya. Imam Malik kotok, nyurati. Innal ilma yubtala yati. Ilmu disowani ora kok napa? Sowan. Nah, belum yore ini. Datang Harun ar-Rasyid anak-anak ngaji muwatta ke rumahnya Imam Malik. Artinya tidak banyak kasus karena khalifahnya cepat insaf. Sing aneh sampean ora khalifah apa ngundang wong. Wah iku luwe elek meneh. Sultan ora, presiden ora, khalifah ora. Kula sing teko. Iku ora ono jenenge, Pak. Ora ono jenenge. Di antara suratnya Imam Malik adalah mulai wong satu huruf saja itu melibatkan malaikat langit. Dikawal oleh 70.000 malaikat. Mau nurono ayat ghairu ulil daruri. Musa kalimat. Kok saiki ilmu apa ino? Di antang-antang ditekakno ning macam-macam. Nek pengen ngaji ora. Diceritane niku Abdullah bin Umi Maktum. Niku seorang sahabat budak. Dia tidak pernah ikut perang karena budak. Terus Allah mengkritik orang yang duduk-duduk di rumah saja. Sementara Nabi dan para sahabat berjibaku perang lawan orang apa? Kafir. Jadi soleh tok tapi gak aktif, gak melu jihad itu gak musuh. Ono ayat la yastawil qaiduna minal mu'minina. Kalau baru teror itu sebab mujahiduna bisa bilillah bi amwalihim wa anfusihim. Wong sing duduk-duduk di rumah ra jihad. Iku ora ngarah sebanding derajate mbek wong sing melok perang ning medan perang. Kalau baru teror ya. Terus Abdullah bin Maktum protes. Pakai fabi ya Rasulullah waqat asobani hadatsor. Lalu saya bagaimana ya Allah? Ya Rasulullah, saya ini bukan tidak ikut karena tidak mau. Memang saya buta, tidak mungkin apa ikut. Nah aku ikut ngal-ngal wong tok. Enggak perang terus nonton wong ngalor gitu. Akhirnya Allah ngutus malaikat Jibril. Diutus nurono ayat sak kalimat, ya nganti sak kalimat. Sak apa ghairu ulid dor. Jadi betapa mulyane ilmu nglibatno Jibril, nglibatno 70 malaikat sing awal macam-macam. Lah kok saiki ilmu trimo enteng-enteng ditekakno sultan, ditekakno khalifah, ditekakno sugih. Acara kiai Norien, umur kok dienteng-enteng. Yo ketele sing moro nggawa jupo. Ora kok sumure. Dikrosok. Cara ngono. Wis repot. Iki kula namung cerita, sampean ngerti. Terus wong niku ngadepi wong seneng duwe, misale wong seneng jabat tuan kiai pindah di pejabat. Wong melarat ke pindah wong sugih. Tapi kira usah kecewa. Wong saleh luwih dhuwur nek selerane. Mustafa nak kalam sampe kula sakit tahu dungane yo dadi ahli. Kowe kurang ajar to. Wong saya ketemu kok jaluk apa? Padha wae. Sing dolim jaluk pangkat, sing melarat yo sugih, sing utang yo utange kesak. Lho tekan sekolah kok ngel wong jaluk apa? Kadang dadi wali. Dengan kualitas amal ngene kan, amal ngene tok wae. Tari bejor kok. Kon yo berat ya. Tapi kiai ora kecewa wis ngono iku men. Oh kula terang wae, umat Nabi Musa sing tukang mangan jaruke menu makanan. Sing saleh jaluk ketemu pangeran. Wong saleh ya duwe selera, wong dolim ya duwe selera. Lah total dadi korban selera mereka. Paham? Lah iku kudu napa? Kudu napa? Berat. Tapi disenengi pangeran ya. Yang sing kumpul tiang kata ini disenengi pangeran. Kok wong jalwane macam-macam. Mulane setiap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dikecewakno mbek umat. Iku mesti ngendikan ngeten kula eling ke hadis Muslim.
Laqad udhiya Musa akbar min hadza. Fasabar. Musa iku wis koyo ngono gayane dilarani luwih lara tinimbang aku. Iku ya sabar. Makanya saya bersumpah kata Nabi saya akan sabar sebagaimana sabar Nabi sinten Musa. Muka tidak itu luar tenan. Wong kafir nak nyontok Nabi lucu. Mat, itu nak Rasulullah tenan, utusane pangeran tenan. Kowe iku munggah ning langit miber. Terus kowe medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus kowe ketempel. Nak ning kono iku ana pendelegasian nak kowe iku Rasulullah. Jadi ana pikune, ana maklumate, gambane ana iskane nak kowe iku Rasul. Ora ngerti. Jadi kontok ambek pangeran. Utawa orang ngono Mas, autarko fis sama. Wis kowe mimber ning langit. Walan nu'mina liruqi ka hatta tunzila alaina kitaban nakro. Tapi kon jawab kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Terus macam-macam pilihan. Dan nanti seneng duit malah jalane ora gampang. Mas, Mekah iku nak kota tandus. Lah nak kowe pancen rasul tenan. Saiki atau fajirul anhar filalaha tasjid. Mekah iku sulap dadi kota sing gemah ripah. Banyak sungai mengalir di seputar Mekah. Sing anarkis sing suka seneng nantang-tantangan mending ngene. Autus kita sama akama zamta alaina kisafan. Ora mat kok kesuwen. Nek Rasulullah tenan wong Mekah sampai dicek kabeh ben mati. Sing urip wetok. Ya ora sing tambah kurang ajar. Dadi wong macam-macam, ono sing sok heroik nantangi azab. Ingkana hadza wal haqqu min indika fa'amtir alaina hijaratam minas sama. Pancen ke bener Mas, gak apa-apa udan watu. Awit tina bi adabin. Ora sing kedonyan luwe apik, mau nyulap Mekah. Jadi gemari bapak tu fajirul andhar filalaha tasjid. Ono sing mau jaluk adab autus kita sama kama zamta alaina kisafan au ta'ti billahi wal malaikati. Oke. Yang keempat paling apik. Aw yaku ala kabaitum min zukhrufin. Wong ngene Mas, nek jenenge kekasih pangeran urip paling makmur, di omah paling apik, ekonomi paling apik, rada apik lah. Kepingine pemimpin paling ideal, rada waras sih, rada ajine rada rapati merugikan. Tapi nek dituruti ya kado juga, mosok Nabi dia percontohan. Uripe dia. Sak ora sing bener. Paham ya, terus niki penting nggih ngawiti hubungan jenengan mbek pangeran. Jadi hubungan mbek bojo ki mesti kecewa, mbek anak ya mesti kecewa. Omne presiden tambah kecewa, karena anak itu pengen koyo dene luwih angel. Mereka pindah di nopo presiden. Paling enak kayak Rukin. Anaknya sak dhuwure paling gampang. Kali anak SMP tamat kan sak dhuwure dene udine tamat. Ora tamat nopo? SMP. Lan kalau sering biyen rektor-rektor itu. Orang paling gagal nanti itu profesor, doktor dan rektor. Kenapa Pak? Karena kalau ingin anaknya sama itu lebih sulit. Karena nanti anaknya harus pinter kayak dia profesor doktor. Nah, kalau mau tamat SD, anak kalau saya SMP supaya maju. Nah, kayak Rukin nanti kita tamat apa? SD. Kata mereka. Tamat SD atau ranking terus akhir anaknya SMP terus supaya gampang marah. Soalnya anak itu wis gede terus. Lah nanti presiden itu orang paling gagal karena anaknya kalau ingin seperti bapaknya saja harus jadi. Kalau ingin di atas ya. Terus juga, kalau nuruti kecil, artinya pasti ada kegagalan entah di anak entah di keluarga. Ini penting kalau aturakan itu. Terus mergi kulon kepengen jenengan para pangeran. Selama ini orang-orang Torekom di para pangeran maupun wiridan. Sebetulnya dalam teknik hadis itu yang paling berat. Kalau wiridan itu saya gampang. Kon wudu, mau ini sekian, madem ulang selesai. Paling berat dawuh Kanjeng Nabi. Ora ana minuman paling disenengi Allah. Istilah Kanjeng Nabi minuman. Mata jarru ahadun jar'atan. Ahabba ila Allah min jar'ati waizin yatajarru aharufin. Ora ana minuman paling disenengi Allah sing dadekno diridani Allah kaya wong ngelek kecewa. Yen ngelek kecewa itu wong kudu ngamuk mbek bojo, ngumantel. Terus kowe ora ngamuk ora iso terus balik kanan mbok lek terus lali. Wah iku langsung dadi wali ki. Jajal. Istilah pengen dadi ujar aduh silek. Apa ngomong ahli lugat? Jaro ayat ajar ujar ayo ngono. Misalnya kula kecewa mbek Ruben, Riting marat jaluk aneh-aneh. Pikir awake dhewe gedut misalnya terus muantel. Terus kula balik kanan tak lek lali, ilinge mutetok sing lucu-lucu. Kuwi langsung dadi wali. Lha boten kula boten sekedar ngaji mang tak niati. Terus wong kepen parek Allah mati. Kula ngrasa para pangeran boten krana sering wiridan kula. Kula paling fanatik dawuh-dawuh Nabi yang seperti itu. Kula sering ngrasa para pangeran pas mangan, pas mesti niku persis dawuh Kanjeng Nabi. Kula balen malih ngendikane Kanjeng Nabi. Ora ana minuman paling disenengi Allah kaya ngeleke wong kecewa. Terus kecewane delek dilalen. Lan iki kuwi nak darani wong kecewa wis dadi sego jangan, terus dilakok ngono wae. Wong iki kuwi pinter-pinter wis ajeng dadi kiai, nak kecewa dadi ono sego jangan manane dilakok wae wae ora. Dadi ono sego jangan. Paham nek saiki sego jangan terlalu kono dadi ono pizza. Tak dadi ono apa lah. Ini udah selesai dadi ono sate klatak. Oh ngono muntal bareng malah ra iso mlebu. Jadi paham ya, malah wong apik wa alladzina yunfikuna fisarra'i wadh-dharra'i wal kadhiminal wa itu sing ngempet kecewa mungkin bener. Karena sahabat tak kaya Rasulullah ausi ini kula pengen para pangeran panjenengan kandhani dewe nabi melatas stop aja murang-muring. Isu kan menah ya Rasulullah mbok ditambahi nasihat namung ngoten latas stop. Nabi dewe tetep latas stop, sing penting gak muring-muring.
Hari ketiga sowan Nabi itu ancet dawuh latah tok. Kira muring-muring ya. Lah saiki wong paling muring-muring kan wong saleh. Jadi imam masjid jamaah mau loro ngamuk. Ono telek masjid ngamuk. Ono jamaah atau ora bener ngamuk. Ngamuk. Yo angel udah sini wali. Jamaah terus tapi kan wali-wali. Kulo lagi tak lagi dia. Kulo sering jamaah. Wes puluhan tahun. Tapi sawangane ora dadi wali. Itu tak jawab. Mergo ngamuk. Udah kowe nabi ulah tabdok. Kowe ngamuk piye lho Gus? Aku wis kiai tekan pagi ada dhewe. Sing jamaah kok loro kok gak ngamuk piye. Tapi ngamukmu iku keliru. Wong ngamuk iku mesti ora rasional. Jadi wong ngamuk iku ora goblok. Ngeten misalnya. Kali kalau guru SD rugen ora sekolah, Mustafa ora sekolah. Ora sekolah kabeh. Sak kelas sekolah mulu. Ora sekolah. Mesti guru kamu. Tak rewangi ada udan-udan tak ulang. Sing teko mok loro. Bocah kok kurang ajar. Lha iku awak ora guyu langit tak guyu wong sing loro wis tak bener sekolah kok malah gua. Ngamuk yo sing ra sekolah. Ngamuk kok sing sekolah. Tetep wong ngamuk mesti keliru. Padha wong padha ora jamaah. Kiai nangel-nangel. Lho sing teko loro iku jamaah. Nak ngamuk sing tepat sasaran to sing ora jamaah. Dadi ning dinggon wong nang ngamuk iki lah ngakali iki kok sing wis bener kok malah. Saya dikomasi, Pak. Jangan ngamuk sinten. Kalau di sekolah kok. Kalau kula nang ngaji, misalnya ngaji yo buta 20, sing teko mok 5. Kula ora ngamuk. Perkersane kula sadar Gusti lho iki sing bener kok tak amuk. Nak ngamuk yang ngenteni sing 15 mau. Tapi udah nyala ngamuk, kowe soleh 4 paton aja ngambung soleh. Maksudnya iki cerita lah, ngamuk iku naif sebenarnya keliru. Paham ya? Ngamuk bojo ya padha. Wong itu semua wong lanang wani ngene. Lho saiki paling ra sombong gelem mek kowe bukti ra sombong. Wong liya wis sombong. Mbok jawab cinta tok wis nolak. Iki ta wis gelem 10 tahun. Malah kok arane. Capek tenan. Bojo warai, Bang. Sombong di bojo mbek wong liya. Wong liya ora gelem saiki wis. Mu tetep ono sopan pantune. Derek nang 10 tahun tak kuat karo kula. Omah tetep elek, rezeki ra jelas masa depan. Nasihatnya pancet tak kuat mulai kawin ganti. Pemakmuran kok dinasihatkan apa? Nah, jadi kabeh rata-rata dadi wali iku baru kae ngempet napa gede. Saiki wong ora betah. Yang kono tirakat mau wiridan jalan. Itu memang baik. Tapi itu tidak jadi perilaku sosial. Yang disebut Allah wong apik yo mesti kuna fisarra untuk sing lomo, sering nafkah. Wal kadimina lho itu gampang ngempet emosi. Terus wal afina anin nas. Nah kecewa wong yo gampang nyepuro. Lan kula nu semua nanti dididik bapak seneng guyon. Wong guyon wong paling gampang nyepuro. Misalnya kita dikiai namanya ngabseni wong kenapa ora kena ngaji. Saya kono apa mbak Abi? Wis mari suudzon tok. Ora usah dibahas. Wong ora ngaji berarti bagus sibuk di urusan bar selesai. Bagus lah di urusan. Tapi lagi ra seneng kowe bagus lah duwe hak asasi manusia wong yo ora seneng barang kan gampang kan gak repot. Paham ya di kula warai iki. Iki urusan takoro bila wae kena para pangeran kudu ngelok kecewa. Ora ana minuman disenengi Allah kaya wong ngelok kecewa. Jar atau ghaizin ngelak kecewa. Saiki wong ora gelem ngelak kecewa. Senengane harga diri nopo? Harga diri dia sih, harga diriku kami atau apa? Jahiliyah. Wong mempertahankan harga diriku tradisi nopo? Nah, kecuali faktor urusan ilmu. Itu memang harus dijaga harga diri. Karena Imam Bukhari tersinggung betul. Bagaimana mungkin hanya karena dia seorang presiden, seorang khalifah memanggil saya? Itu melecehkan terhadap ilmu. Kalau dia mau datang. Hasil hubungannya Imam Bukhari itu buruk karena dia raja instruksi supaya dibagi Imam Bukhari. Imam Bukhari di Uzbek diimbar bersama calon ini PNS terusan ini PNS habis Imam Bukhari. Imam Bukhari wali ya tenang mau. Nah, akhirnya beliau sering tenggelam terus kondo murid ini. Jadi beliau punya murid yang sering derekno yang nyiapno onto apa kuda. Ada wali di situ yang mimpi ketemu Rasulullah ditanya ya Rasulullah kenapa anda di gerbang Khortangka itu daerah Imam Bukhari. Di grupnya konsonan, bukan mata disebut di wong Arab mau khortang. Jadi tulisannya kok roh non takaf. Ditanya ya Rasulullah kenapa anda di sini? Dari kanjeng Nabi, aku ngenteni Muhammad bin Ismail, aku ngenteni Imam Bukhari. Orang itu, nah Imam Bukhari ya lucu, lama ya lucu. Kepengen mati nak foto bar. Jadi Imam Bukhari kabudute cara dina ora elek dina setu. Perkara ini badan itu Jumat. Jadi foto terakhir itu Jumat. Dia ini kepengen pasane sempurna, padahal belum kena ya apa? Jadi akhirnya Imam Bukhari foto nanti tak Jumat. Nah Jumat kamu jadi kamu Imam Bukhari pas malam apa? Itu ditanya kanjeng Nabi. Kalau nanti ini milih Jumat berarti pas ratu toko untuk barang repot. Terus Imam Bukhari itu unik. Aku mati tenan keren. Sing rawuh Rasulullah itu 2 hari atau 3 hari sebelumnya itu rawuh temriku, mimpi ketemu wali itu.
Terus kenapa engkau di pintu gerbang kampung ini jadi nunggu imam sinten? Nunggu sinten imam napa? Saking nirakati Joko L. Jadi ini kecewa, tapi ya dilek. Orang bikin gerakan perlawanan terhadap khalifah. Beliau mampu dengan pengaruhnya besar mampu. Tapi beliau mau dilek. Wong nyuwun sewu, wong jangan kurang ajar tenan. Nabi Musa ini ora priyayi. Ya priyayi ku adus ya sarungan. Wong Bani Israil adus utuh. Dulu Nabi Musa digosipno, Musa ora wani utuh mergo manuke ku rusak. Agar iku ndoke gedhen. Jadi agar manane ndoke napa? Lha Nabi kok digosipno rusak. Urusan manuk, urusan dok ku piye? Agar. Yo jenenge wong kumpul-kumpul. Nah pangeran yo seni. Carane nyelesekno ku lucu. Nabi Musa itu adus ning kali, sarungan. Adus Nabi Musa cek ora udah blecet kan yo. Dadi cara wong sufi-sufi adus iku ora oleh napa udah blecet. Nah contoh dhewean. Soale ra disambo cara rugen. Bareng dekne adus delala yo. Sarunge iku rogel atut. Atut kegawa atu. Tapi ora ro iso watu sing gowo yo. Ceritane wae kegawa juga bareng ngono niku. Watu ditakoki klambine Nabi Musa, sing kelintir tak watune ora kok. Mane watune kok dadi tersangka perkara iki kelintire. Tak watu. Nabi Musa ngejar. Nabi Musa mau jadi ini, ngerti melayu kok dikejar. Dikejar akhirnya secara terbuka, transparan, mau balik Israel roh. Loh, sebenarnya Musa itu gak ngono. Sebenarnya Musa itu sehat. Nah, itu gara-gara kepengen bebas kok gosip, tapi dengan solusi yang lebih memalukan. Karena ada dari kutu melayu apa? Melayu apa? Udah. Bisa kena seperti buka pornografi. Lha iku dunyo. Nabi wae nak keluar kok masalah, kena masalah baru ngono. Iku lha kowe kok karep bebas apa? Ora iso. Kowe Joko di masalah Pak Yurabi. Tapi Pak Yurabi ada masalah baru tuntutan. Engko dia anak tuntutannya plus anak di putu. Anak putu 20 sembah tuwek, bodo-bodo nyangoni 100-an 20 ora wis pinter 2 juta. Gak nyangoni mbah medhit. Wong darane medhit putu tersiksa. Nyangoni. Mulai wis ora selera bocah-bocah mulai 50.000 cek 1 juta ya 20. Ora ono bare. Kecewa be putu be anak macam. Dan Nabilah dia ngalami. Paham ya? Nopo Nabilah dia ngalami. Tapi itu dadekno tambah parah Allah Subhanahu wa taala. Mane termasuk di bakas Quran iku ya aluka ahlul kitab bi antuna silarihi kitabam binasama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Faqalu arina wa haja. Musa Muhammad kowe iku nak dadi nabi sing sabar. Engko umatem njaluk kowe aneh-aneh. Nak njaluk aneh-aneh kowe sing sabar. Tak jaluk-jalukane umatmu cek berat jalukane umat Nabi Musa. Iku jaluke arina wa napa? Kepen roh pangeran secara Mane kula suwun lewat ngaji niki sampeyan nek misale seneng kiai ya seneng ae. Wis nek Mustofa mung swarga ya kepengin. Tapi ora usah berlebihan. Wong saleh iku selerane luwih berat. Iku mau misale Ruhin salam tempel ke aku 100.000. Njaluk utangi ke sawur enteng. Misale utangi Ruhin melarat kan utangi paling maksimal 5 juta. Berarti kan mau ndonga pengira Gusti 5 juta kan enteng. Mustofa selerane swarga 100.000. Swarga wis darine jari berapa? 70. Mewah lah. Cukup 100.000. Hotel Melati ora cukup. Artinya selera wong saleh luwih mahal apa luwih murah? Luwih mahal. Cuma disalahno ora pantes mungkar sopan kan repot. Dhisik wong Nabi Musa paling bingung ngadepi ngono. Waqtaro Musa qauma mustabi'ina rajulan limi qati. Wong 70 wong pilih. Dipilih ke paling saleh justru karena saleh selerane malah gak iso ta. Negara Allah itu ora percaya. Mane cara kula niku melok sidang. Melok sidang ulama atau apa mau ngajak Mustofa. Njaluk melok gabung sertifikatnya kurang, sertifikatnya malah repot. Niku menus. Angel. Iku kena kowe ngempet kecewa, langsung wali. Ya Allah paling seneng nek ana wong ngelek. Mane lewat ngaji niku kula kepengin tenan jenengan dadi wali terus sama. Dalai sampean malang gremeng mulai poso setahun, poso bebek malang gremeng. Urip kok mamen ngenteni magrib. Jadi nanti cita-cita liar wali ngenteni apa? Saat syariat Islam diane. Moyo urip ngembangno Islam mulang tau apa men ngenteni apa? Ya ora oleh tapi terus ojo daran kula nentang dalil mboten menapa tapi sing apik ora usah. Terus ini penting sangat kula aturaken Islam niku sak mlaku kaya ngenten niku. Karo para wali, para ulama ngempet napa kecil. Mau kula kecewa ya bubar. Nah iki ngono ngerung kecewa mari. Monggo nek kecewa be bojone syukur kula ora karuan. Ya syukur kula Gusti jenengan maringi ngamal ora usah modal. Wong kecewa ngempethok untuk napa? Ganjaran. Anak padha harmonis njuk holiday liburan malah entek akeh. Di perainan ini malah entek akeh. Aduh ngamuk kene modal apa? Cara aku harmonis ku biayane luwih dhuwur. Mergo harmonis jaluk aneh-aneh. Njuk jalan-jalan malah entek apa? Kita anak-anak kan gak jalan-jalan. Wong padha sepetane ora raine. Ayo ngempethok men ganjaran.
Makane wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Dadi nek kecewa be bojo patukaran kowe sing syukur iku wae luwe apik, mergo nek tukaran luwe murah. Biayane tinimbang pas rukun. Rukun yo ngetrono mall, kadang yo ngetrono pasar, mana ada akeh paham ge. Ngamuk. Tapi nak ngamuk bikin rukun berat nantang mulai marani barang. Mau iku nyoro di bojo ngono iku. Maksudnya iku rukun dilarang. Tukaran. Mulai ada patah. Nah tukaran nantang mulai Gus, nak akeh jupuk barang. Ayo contohnya do ngono. Kulo nek cerita kathah tentang wali-wali sing baru kayak ngempet. Sofyan Ats-Tsauri niku ketemu kancane. Dia orang terkenal guru Imam Syafi'i. Ada hadis yang mengatakan bahwa kowe iku kudu sering silaturahim lan ngekeh-ngekehno kanca. Sofyan Ats-Tsauri musange alime juga sepunti. Lah ya dawuhe Nabi ngekeh-ngekehno kanca maknane kon nyidik-nyidikno kanca. Terus kancane ulama tanya, bagaimana mungkin mana hadis dibalik? Dari Imam Ats-Tsauri enak. Maksudnya Nabi kan kowe kon ngekeh-ngekehno kumpul wong. Terus kowe kan mesti kesimpulannya mesti kowe kecewa. Nah kecewa terus kowe dikesimpulan kanca lu akeh-akeh. Kancane pertama percaya, ya ora jajal. Jajal akrab beruhin kecewa. Kancane puluhan tahun gak ada perkembangan ekonomi. Ganti sing Mustafa Saleh. Pakatane amen makmur melanggar ngene kesel. Ora tau makan-makan tau apa amen pikiran. Akhirnya kancane orang sugih. Nurani ini berontak, pakatane makan duit kecewa. Kancane dari berbagai jenis kecewa. Jadi kondo sebenarnya. Oh betul Anda akhirnya kecewa. Wis kondo sithik wae sing kanca ora usah golek-golek. Nah, ini penting kula aturaken. Karena logika dalam berteman. Niku dawuh Nabi niku. Niki praktek nonton pun teman-teman kudu dadi wali, kudu para pangeran. Yang diakal lu sinten iki riwayat Said aja di sini. Kulo akilin mutaghafil. Wong-wong sing para pangeran, wong duwe akal terus walinan. Mutaghafil ku dilalek-lalekno. Dadi nek kecewa mbek kanca mbek bojo iku dilalek. Ora wong pendendam. Aku jek eling iki ngomong ngene mbak aku. Ngono aku tak catet bodoh malah catet. Dendam dicatet. Wong apa ngutus apa? Lali elek dulure malah apa? Jadi kulo akilin mutaghafilin. Wong duwe akal sing berpura-pura napa? Lupa. Ini tak ijazah nanti dengan dia mana kecewa be konco lale-lale. Tapi nanti utang itu lali wajib nyaur. Ora oleh ngono. Tapi nak kecewa lale. Kok beberapa kali nabi para pangeran itu ambil dilingno pangeran bandingane dadi tiyang. Masyhur ada orang Majusi itu tidak tahu. Tidak tahun sombongnya ra karuan. Suatu saat dia kelaparan jaluk mangan Nabi Ibrahim. Ibrahim terkenal lomo. Tapi dia ora tahu jaluk mergo gengsi wong Majusi jaluk wong Islam. Karena saking kelaparannya minta Nabi Ibrahim. Minta Nabi Ibrahim menghentikan besar di Islam. Kita agak tapi kudu masuk Islam. Nah orang pakananku awal dipangan wong apa? Kafir. Akhirnya fawal lamudiran orang itu balik kanan. Ketika balik kanan Nabi Ibrahim ditibali pangeran. Ya Ibrahim, kamu tahu umurnya dia berapa? 60 tahun ya Allah. Minta makan kamu berapa kali? 1 kali. Dan dalam 60 tahun itu orang itu makan apa enggak? Ya makan terus baru hari ini kelaparan. Lah iya, aku ngekek mangan ini sudah tahun tanpa syarat Islam. Kowe ngekek mangan sedino kok syaratnya. Wah kok medite ngono. Dicelok nang majusi tanpa taras rene. Iya iya. Nah. Terus Nabi muji niki mboten niki cerita nek dadi wali. Nabi muji pangeran ngeten. La ahada asbaru minallah. Yusrok yus'alu bihi niddun wa ma'a dzalika yarzuq. Yu'dza wa yasma' wa ma'a dzalika yarzuq. Ora ono zat paling sabar kaya apa. Kaya ngono dikecewakno makhluke. Dimaksiati. Lho sing maksiati diparingi rezeki. Nek ana udan apa nggo wudu tok. Wong sing kolam renang digo udan pirang-pirang. Allah dimaksiati ya maringi rezeki. Dimusyikno ya maringi rezeki. Dikecewakno ya maringi rezeki. Ora ono zat sabar kaya pengiran. Dikecewakno, disirikno. Dibarno malah. Wong eling pengiran ate ngembarno pengiran. Mangan nyelali pangeran, yo tiga rezeki. Jadi sifatnya Allah paling menonjol, lagi-lagi sifat nopo sabar. Jadi wali-wali ini pangeran senengane maksudmu. Jadi ya udah amatir cara kelas ini, tapi ya tetap wali, mungkin wali, paham. Jadi betapa derajat ngelak emosi itu derajat sing luar nopo. Lu kalau termasuk wong alim, paling berat tirakat yang empat kecewa. Dia tak latih terus. Ya cuma latihan kula tak kali, setan tak kali. Kali kula emosi tadi kan ke TV, kadang tak tinggal. Ya ora jelas-jelas. Setan kan ngenteni apa kudu aku lali. Ya butuh kowe ngalekno ben nglampiaskan apa? Emosi. Saya sangat kecewa. Nah, lalu yang kedua, emosi itu hanya boleh dalam kebaikan. Misalnya demi hukum Allah itu memang harus emosi. Tapi itu pun kalau bisa disiasati tidak. Hanya kayak walam maroja Musa ila qaumi khutbana apa? Sifat karena melihat kaumnya nyembah apa? Berhala. Itu memang Nabi Musa marah betul karena itu urusan dengan hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Kami kalau baca malam ini dawai ganti Nabi yang diriwayatkan Imam Bukhari. Al-mu'minu alladzi yukhalitun nasa wa yasfiru ala azahum khairun minal ladzi la yukhalitun nasa wa la yasfiru
Ala. Jadi wong mukmin sing gelem kumpul wong lan siap sabar nak kecewa. Iku luwih apik tinimbang mukmin sing ora gelem kumpul wong lan ora siap napa? Ora siap napa? Sabar. Kalau bolak-balik mau matur gitu, kalau cerita niki berulang-ulang karena cerita ini ada di hikam. Nah, nuruti komentar wong ora ono bar. Ini mengenai Luqman Hakim nasihat paling masyhur niku. Jangan coba geman ngomong-ngomongane wong, bulat kabeh ra jelas. Nek ora percaya tak bukten. Beliau numpak khimar. Mboten tuntune tembe kan ya khimar mboten jaran. Khimar tumpaki wong loro. Ya ditumpaki bae bapake sing gandeng anake sing numpak. Bapak elek enak-enakan numpak khimar anake sing apa? Diwale anake sing numpak bapake sing nuntun. Anak elek ra sopan, anake sing ning dhuwur bapake sing solusinya numpak bareng. Numpak bareng dari wong piye kan sifat itu numpak wong loro. Keliru kan sudah 3 keliru semua. Solusi keempat, nuntun kabeh. Iya tok sifat itu dituntun. Wis ora tak dadi ora ono sing bener. Padahal wis ping 4 pilihan. Bapak numpak anak nuntun. Kita nggih. Anak numpak, bapak nuntun loro. Numpak kabeh, telu, nuntun kabeh, 4. Salah kabeh. Ora dadi Luqman Hakim tak culno, mbarno. Menawa salah meneh, piye to? Timar diculno sifat. Jadi aku menungso, jadi kira aku pengen, nah Dewi Imam Syafi'i, lah tapi la ilah salam min agan nas, kira mungkin selamat sama komentar menungso. Pak Ida kana kadalik fakun ma'ahlillah, kena orang itu kecewa, orang itu selamat sama komentar menungso, fakun ma'ahlillah, kira penting kancanan be wong sing parek nopo. Kami ini penting kalau aturakan, kalau pengen jenengan ngawal anak, ngawal bojo, nomor 1 ku siap ngempet kecil, pun aja nanti itu. Orang konsep para nabi sing diulang-ulang kayak konsep nyabari agak kaum ini. Ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru dibalik nek biru sabar aja kabeh wasabiru lah ya maksa sabar nek sabar iso ya dipeksa warung ditulan kowe tetep jaga hubungan baik murabato itu hubungan baik wal asri ki ngoten wal asrinal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw napa di wasiat paling harus serius wasiat kelawan napa kelawan menika kula tantarang dawuh Abdul bin Mas'ud fa inna hablullah alladzi amara bi wa inna ma takrahuna fil jamaah khairun mimma tuhibbuna fil firqah. Apa yang kamu tidak suka ketika banyak teman itu tetap lebih baik ketimbang yang apa kamu suka ketika kira di teman. Misalnya kowe megat bojomu mbok usir. Alasanmu kok ning omah bebas ora ono tanggung jawab. Terus kowe happy. Terus lo TV sak karepmu, mangan sak karepmu. Kesenangan yang seperti ini dengan kondisi menceraikan istri, kesenangan yang kamu Anda senang itu tidak lebih baik. Atuk tukaran terus tapi jadi bojo. Apa artinya kayak seneng urip bebas tanpa bojo, kayak statusnya tetap rondo, apa dudo? Kan gak keren. Gue misalnya mangkel, mbak Rugen, mbak Mustafa, terus kancanan. Terus gue happy, karena gak bertemanan, gue happy. Tapi kan status Anda ini kan orang yang dijauhi teman atau menjauh dari Dewi Abdul bin Mas'ud. Anda selalu bertemanan dan kecewa, itu lebih baik ketimbang Anda tidak kecewa, tapi tidak bertemanan. Dewi wa inna ma takrahuna fil jamaah khairun mimma tuhibbuna apa? Fil firqah. Jadi kecewa kumpul wong itu tetap lebih baik ketimbang gue seneng. Tapi dengan cara putus hubungan dari komunitas. Ini penting kalau aturakan. Dan Abdul bin Mas'ud sebagai sahabat, dia tahu betul. Fa innaha hablullah alladzi amara bihi. Itu perintah pangeran yang diperintahkan. Ini maksudnya ini napa? Napa wa'tasimu bi hablillahi jami'au wa la tafar. Acara kula nak sampean kepengin para pangeran. Pilihane teng salat jamaah di antara. Sayyid Ali Zainal Abidin putrane Sayyid Husain itu sering makmum sama lawan politiknya. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sering makmum be tiang-tiang yang dulu rival politiknya, rival bahkan yang mengecewakan abahnya. Padahal Sayyid Husain kabudute itu dibunuh. Harusnya Sayyid Ali itu orang paling dendam karena beliau putranya Sayyid Husain yang abahnya mati dibunuh di Karbala. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin itu orang yang menghilangkan dendam itu semua. Beliau hanya ngaji Quran mulang. Kalau ada orang bahas itu enggak mau dengar. Dilalek-lalek. Karena kata beliau Yuri Sudoho ini itu hanya membuat saya luka. Terus dia sering makmum. Bahkan pernah diprotes sama penggemar beliau. Bagaimana Anda makmum sama orang-orang fasik? Terus Dewi Sayyid Ali Zainal Abidin musolli khalfahum bisunnah fa inna Rasulullah yaqul sallu khalfaqul libarin wa fajirin. Aku anut Kanjeng Nabi, oleh makmum cek wong saleh cek wong apa? Lajeng. Pira-pira iki pas napa? Itu sirine kenapa saya itu sering makmum di mana-mana sering makmum. Guling-gilingan. Orang itu tidak usah nyaratkan ideal imam kudu hafal Quran, macane bener, ora macane bener kudu tumaknine bener. Nek wong pekeh sing ora najis. Ora najis sing wudune bener cek akeh syarat. Dadi jare donatur sing wakof dhewe ora wakof wong liya ora ono bare nek kakean syarat. Lah kula imam wis bener hafal Quran, macane bener, tumaknine bener. Dibule wujud ning kono iku anake wakil ra kudu dadi imam. Tetep ae komentari bani wakil. Kula bener kabeh gak tatane wong, gak ngergani anake. Ora ono bare kan. Nanti lama-lama syaratnya ditambahkan plus keluarga wakil. Nanti negara mensyaratkan plus untuk surat benuman. Ora ono bare. Wong bersolate wis mati mulan. Gak Mustafa ngene bener ngono mawon. Salate ling sapa ya ora ros pokoke bener.
saya Ali Zainal Abidin. Mboten niku kula namung cerita sampean ro. Islam koyo ngene akiye iku barokah ora dendam. Ora barokah dalail, barokah ora dendam. Umpama Sayyid Ali Zainal Abidin saat itu kok dendam mergo abahe mati dibunuh bahkan dicincang, dipotong kepalane. Mungkin Islam ora nganti saniki. Mergo entek perang bersaudara mulai Sayyid Ali Zainal. Tapi saya dendam. Terus nanti akhirnya beliau tahun 1000 pinten gada guru alim ini saya Abdul Haddad. Saya Abdul Haddad niku sing aran anak saya atine sop sing terkenal sing. Sampeyan roy Roti Haddad itu Mas Rasulullah Roti Haddad. Kok bangsa dungo urang kebanyakan apa? Banyak kepentingan. Saya Abdul Haddad kalau ditanya sejarahnya Sayyid Ali Zainal, sejarahnya Syekh Husain tidak mau jawab. Padahal itu bahas beliau. Ya alasannya begitu. Yuri Sutoho, Mari Raina. Mari eling sejarah di mana bapak saya di Bandung. Mari Raina. Saiki barokah nganti saniki. Ahli sunnah kakae ngeten, mboten carut-marut barokah nglalek-nglalekno peristiwa paling menyakitkan. Meskipun kita sampai saiki tahu bahwa Sayyid Husain itu dibunuh dan kita dendam sampai sekarang, mangkel luka. Tapi dilalek-lalek. Nah, cara nglalekno gampang kan? Artinya supaya ya kayak Sayyid Abdul Haddad itu. Gua bil jannah, gua Sayyidus Syuhada. Beliau sudah di surga. Beliau sudah mapan di surga. Ya sudah. Lagi-lagi Islam barokah ngene iku mergo mbah-mbahe wong-wong alim dhisik ngilangno napa den. Kalau suwon ini fatwa yang nggak main-main, jadi harus dilatih. Kamu naruh sama tirakat, mau coba sama ini, makhluk sama ini, gini lah kau ini nailing ya. Tapi sifat-sifat yang disebut Allah wong apik iku sapa? Wong apik yo iku ra fisarra wa dharra wal kadhimin al ghaidha wal afina anin. Jadi iso ngempet emosi lan gampang napa? Gampang napa? Lah nek kowe mangkel terus eling ambek Allah sing pangeran ae. Kowe diburo mangkel. Nyolong misalnya wis kok usir sabu. Bargo pangeran itu donyane calon koruptor tenang ae. Kecuali kayak mendingin, pengiran juga aku serat tuntas lah, kalau tuntas ibu nak ngono roh, roh. Tapi kalau suwon, gue piro kadare tahu. Misalnya wablat dia tahu, ya nopo? Tahu, pernah nirunya. Kalau nanti ini pengalaman pribadi, kalau nanti di pengalaman kecewa sama orang dan melihat dengan mata kepala saya sendiri, tak lalalen. Bahkan kalau itu nggak gusti, nak siap mungkin kalau lali jenenge tiang niku kalau lalen. Tapi lagi kalau ngeleng-ngeleng raine wong iku lali, keterusan lagi dulu kemanten. Sakit pengen kula lali. Sampai raine kok ngeleng-ngeleng kalau rai. Cuma ndonga tenan kula. Perkara niku kula sebagai wong alim niku eling tenan. Islam koyo ngene jaya niku barokah Sayyid Ali Zainal Abidin ora memaklumatkan perang ngene. Kok zaman iku mau yo tak entek. Kalau Sayyid entek pas iku Yazid kuwasa. Beliau ndak dendam. Gua anteng di Amerosi. Kegiatan beliau ngaji. Dino salat 1000 rakaat. Nek awake ra kira enak iki 300 rakaat. Nah niru ra apa. Nek awake berarti kira mesti. Kok beliau baca mulai murah karuan. Ambil HP Mustafa, kalau jarang kebelah, jarang bagi. Jarang iku lho, mbok nilainya skore ora. Bukan. Lan Hisam bin Abdul Malik itu salah satu gubernur pemerintahnya Yazid. Hisam bin Abdul Malik itu pernah mau tawaf itu pas musim haji itu. Karena dia seorang gubernur, itu tidak bisa. Saking padatnya. Dia tersinggung sebagai seorang khalifah. Ini orang enggak ngegani saya ini penguasa Mekah Madinah. Bareng Sayyid Ali Zainal Abidin rawuh yang ganteng karismatik. Itu orang tawaf itu berhenti semua. Ngasih waktu Sayyid Ali Zainal Abidin tawaf. Tambah tersinggung. Itu siapa kok dikasih ruang seperti itu? Saya khalifat aja enggak. Dari Farustak Masyur. Itu orang cucu manusia terbaik. Dan kalau kamu tidak kenal dia, langit dan bumi kenal semua kecuali Anda. Mulane wong nanti nyingkir karena langit bumi apa kenal. Pokoknya rasa kecuali Anda. Walhasil akhirnya Farustak itu di penjara. Farustak di penjara terus. Ambil saya Ali Zainal Abidin karena dia ada kerja dikirimi duit. Nah, kita rasa ini sekitar 40 juta berapa dinar? Nanti kalau itu nggak kisarannya 40 juta. Gimana itu? 1 dinar itu kan sama dengan 4,2 gram. Ini 1 dinar sama dengan 4,2 apa? Gram. Wah itu kayak gitu. Farustak ketika dikasih uang, beliau bilang, saya muji Anda ini ikhlas. Jadi tidak usah Anda bayar. Terus dari Sayyid Ali Zainal Abidin, inna ahlal bait, kita ini ahlul bait. Tidak punya tradisi kalau ngamal ditarik kembali. Ya pun nak ngotot ditompo begitu. Sampai Farustak. Jadi cerita-cerita seperti itu tuh banyak sekali. Semuanya itu faktornya ngilangi mangkel. Ngilangi mangkel tuh udah lucu. Lama dia nggak ngilangi mangkel udah lucu-lucu. Gue mau ngilangkan apa? Ngilangkan apa? Mas. Nah, cara orang kuno nandarani kena kecewa, beruju, keluarga, kontetik, no segala apa jangan. Mana sesuatu yang bisa dilek, bisa ditelan. Paman kecewa, pakanan Raina. Selaku tak hilang enak. Gue hilang Raina, sebagai apa? Yang penting kalau aturakan terus. Aku mau ngantos koyok ini melakukan itu baru kayak para ulama, para kiai, para sinten mawon semetu aku mau ngelekil. Umpama dhisik saya Ali Zainal Abidin kecewa, entah itu. Muntah. Satu-satunya waris Kanjeng Nabi Zuriyah itu kanten Sayyid Ali Zainal Abidin sangat Al Husaini.
Nggak ada Sayyid Al-Husaini kecuali lewat sinten Sayyid Ali Azhar. Andai kan beliau melakukan revolusi terus dibunuh habis. Wong kakak kandungnya Ali Akbar sudah meninggal di Karbala. Baru kayak beliau udah dendam, umat Islam tenang. Lahirlah orang-orang alim. Ada Imam Zuhri, zaman itu wonten Imam Zuhri, wonten macam-macam. Angkatan setelah itu ada orang alim lagi kayak, ya banyak lah. Barokahnya ada. Pulau ke bapak pulau nanti konflik sosial, bapak pulau nanti, pulau biambang nanti. Tapi rata-rata gitu. Jubion. Karena sekali itu ditenani, dia akan tadi akan tidak karu-karuan. Ini itu, nabo ya ibaladina manus biru, wasobiru, warok itu. Jadi kue sabar. Nah, iso maksud sabar. Warok itu dari kata murabato. Murabato itu orang diusahakan tetap saling terkait. Suami sama istri saling terkait, anak sama bapak saling terkait, kiai dan umatnya saling terkait. Murabato itu saling ada hubungan. Kuncinya apa? Ya nak kecewa dilap. Kowe iso murabato mbek wong meneling alae wae. Kan enggak bisa. Solusinya wong ngilingi tetap punya hubungan baik kok. Nggak ngelek apa? Gitu. Ya ayyuhalladzina amanu biru wasabiru warab. Oke, waktu. Terus kalau tersakan ya. Nanti kalau Islam ini sudah sampai puncaknya, saya takut nanti sudah turun. Alamat Islam itu turun, Jawa Abdul bin Mas'ud wa ayatu dzalika antasanaka wa taqul arham hatta la yakhafal ghaniyyu illa al-faqr. Wa hatta la yajidul fakir mayatifu alaih. Niki mun kita waline Abdul bin Mas'ud. Sampeyan akhir zaman niku wong sugih iku mung sing diwede di sitok dadi fakir. Wa hatta ana rajula la yaskil hajat. Ana wong golek-golek penggawean repot uripe. Wa lu ami ghaniyun padahal duwe misanan sugih. Anake paman berarti napa sepupu nggih. Anake pamanmu berarti mek sampean kan sepupu to misanan. Nanti ono wong kangelan urip senajan to duwe misanan sugih. Ma ya'tifu ali bisa. Misanan iku ora peduli blas. Ya mbok sing salah kok sing melarat ya sombong. Ya mbok ora ro. Ya sing salah Gusti wa alam pokoke ngono. Sing kula suwun kula iki syukuran kula khatam al-Adabul Mufrad. Di al-Adabul Mufrad itu paling banyak Imam Bukhari itu mengutip barokah ngempet emosi. Dia cerita mulai para nabi sampai para ulama sampai dawuh nabi betapa wong ngempet emosi wong sing paling gampang dadi wali. Kota hadis itu pancen hebat tenan. Ora ana minuman paling disenengi Allah kaya minumane wong sing tersiksa, tersinggung terus dilak. Minuman paling disenengi Allah. Kamane wong bakal dadi wali, mergo wis melakukan sesuatu paling disenengi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kepengin pulau ya roh umur, ya roh sampeyan ya roh umure pokoke ngaji yo. Tujuan utamane ben para kawas Subhanahu wa taala. Ya carane mulai istighfar, mulai sedekah, yen figura fisar napa. Tapi misalnya kadang ya ana wong lomo tapi temperamental. Ora oleh pokoke nek iso lomo yo urutane wae. Ana wong emosinan tapi medhit yo kliru meneh iku. Urutane pokoke alladzina yunfikuna fisarra wal kadhimina al ghaiza wal afina. Pakete ku yo lomo yo gampang ngempet. Iki lomo yo gampang napa ngempet. Iki lomo gampang. Iku lho delok cerita nabi-nabi ki ngoten iki. Lah mate Nabi Isa rek kusuk-kusuke Nabi. Nabi Isa kusuk-kusuke Nabi. Nabi paling ra tau bakas pakanan. Ngono iku umate njaluk yo apa? Fanjil alena maidatam minas sama. Aku nulana aidal li awwalina wa akhirina wa ayatam. Jadi mimpin wong repot. Misale kula dadi kiai seneng mayuran. Suwe-suwe rugen keranjinan, arah mayuran ku takok. Akhire ndadekno kudu sering mayuran. Misale kula dadi kiai juga tak lateng rawot, mangane mau uyah tok, sego putih tok. Dadi muridé protes kok sekali-kali. Jadi manusa padha wae tidak tirakat yo nuntut mayuran. Tidak sering mayuran yo nuntute. Umat Nabi Isa dilatih tirakat terus. Tapi sesuai bosan bertirakat. Sekali-kali itu. Anjil alina wa idatam. Sama sing takuru lana aidal di awalina wa akhirina wa ayatam minka. Ya angel. Padha wae rumah wong padha aja sampean. Bocah cilik lompat ya tirakat terus. Wis-wis terus kepengin happy. Nuntute lebih. Kali-kali le Pak mangan enak nyeblek pitik ta nyate. Lah kok mbok late mangan enak, terus bocah mangan kangkung. Biasa enak kok kangkung. Ya angel manusa. Aidine tetep senenge nuntut. Dari sekian cerita itu Allah ngandani Nabi Muhammad yas'aluka ahlul kitab an tunzila alaihim kitabam minas sama. Dawe Allah faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Musa pernah dimintai lebih dahsyat ketimbang itu, lebih menyulitkan ketimbang yang kau dimintai. Faqalu arina wa napa? Maka mereka menuntut ben roh Allah napa? Nah, kalau suwun sing ngaji kula nggih. Iki sampean oleh mawon ngaji kula niate ben swarga tapi aja nuntut kula. Nuntut awakmu dhewe kon bener. Aku mbok ngel-ngelno. Awakmu dhewe tuntut ora sampe mbok tuntut oke. Kalau kadang ACC kan gampang kan. Daftarno itu gampang. Ora awakmu ora mbok tuntut, medhitem tetep, emosinan tetep, temperamental tetep. Gus kula seneng jenengan pokoke jenengan jane swarga. Mesti ning kono kan ya ono prosedur kan. Ning kono lah kan ya ono aturan kan, mau buat jamaah aturan sampai swarga gak usah. Paham ya, terus kula suwun iki ben sampeyan eling ya. Dadi sejarah Islam koyo ngene iku baru kayak wali songo, baru kayak wali-wali dhisik sampai baru kayak nabi ngempet emosi.
termasuk penduduk Mekah ijek itu gara-gara Nabi ditawani malaikat jibal, malaikat gunung, apa diberki. Nabi ra oleh. Ampun berki malaikat gunung. Iso wae bapak era iman, tapi anaknya iman. Lagi-lagi Islam koyo ngene ya baru kaita. Alhamdulillah di atas. Alhamdulillah bil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagha ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah bil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagha ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah bil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagha ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah bil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagha ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah bil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagha ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah bil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagha ridha wa zinat al-arsh. Alhamdulillah bil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagha ridha wa zinat al-arsh.